Kula saurunge ngatur lagu pamundhut saka Pak Haryanto iki Chandra ngapak kudu ngaturi tembang lho dhisik. Nah, ayo Chan, ngatur Chan. Kuwi. Musuh uncek kuwi. Nah, engko gari iki gek kaget-uget. Ya, ya. Ya pesenan kok. Jane bengi kan ditambahi waranggana meneh karo Pak Haryanto karo Bu Sri. Heeh, Bu Sri Astuti. Tambahi loro meneh ning gone ora muat. Mula ya cukup iki wae. Lah niki pun ditambahi setunggal ngoten. Endi? Lah niki wonten mriki niki. Wis sesepuh. Niki sinden to ya? Sinden. Kula kinten tiyang kukut sajen. Amin saya nggih buru di. Amin amin. Amin. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam, Duk Chandra. Malam. Kabar baik? Kabar baik. Rika, kabar kabare? Sehat, Sehat ya. apik. Mau Jos. bareng tekan kene langsung ketemu bapake. Oke. Karo biyunge sing nang kene. Betul. Ya, betul. Seneng kowe yo barang ditakokke. Seneng banget, no. Chandra mangkat apa ora? Nyana Oh, mangkat. ya, Heeh, ya. Mau aku tekan kene langsung madang. Pak. Madang. Wareg banget iya ora Ah, ya. patut ketemu langsung madang, Iya, wareg ah. salaman karo bapake karo ibune. Wah, Ah. ya ampun. Nyatane tanggung jawab lagi teko langsung dikirimi dahar unjukan komplit. langsung kopi teh komplit Komplit. panas. Jenenge gupo lugo karo suguh. Nah, luar Komplit. biasa. Luar. Komplit. Komplit, komplit. Komplit ngapa? Sindene jelane apa katarak to ya? Lah ngapa? Lah ngerti wong nang kene dipepet terus lho. Lah ra ketok nek dikira dudu wong. Loh, Lalu. Mas Uceng. Apa kabar? Unceng untumu ya. Wong uncek kok unceng. Jenenge siapa? Kenalan disit. Rika ora kenalan disit karo nyong-nyong kan ngertine jare-jare anak bintang tamu gede dhuwur gagah jenenge Mas Uceng. Bener apa tuh Rika? Duduk Sapa jenenge? Farel. Wah, Farel. Ya ampun. Luwak anyang-anyangan kok Farel. Ah kenalke ya sing apik kok. Oh iya. Uncek ya unceng lho. Wong anu awake be abstrak kok Farel. Apa? Abstraknya piye to, Cak? Abstrak. Tidak berbentuk, Pak. Buk angel banget disawang ya Bapak Ibu. Angel banget ya disawang di Kang ngarep angel, Kang buri angel, Kang samping angel, Kang isor ya angel. Ora usah disawang. Terus Langsung dinikmati ae. Gak abstrak iki. Menungsa abstrak iki dadi ra ketok blas kae lho. Demit aku. lah wong mau ora keton, lah wong semene gane ya ora keton. Oh, nyong ra keton. Ora keton, biasanya anggar wong lanang ning nang sandingku kan gede dhuwur, ganteng Iya. putih kaya gue. Oh ya, kowe pengen keton. Pengen Keton ya apa? keton gue ya keton. Ketok. Heeh. Ketok ki keton cara-cara Banyumasan kono. Kan aku kebelet pipis kok keton ya. Wis ora kuat ngempet kae kok Pak Crit ngono. Dasar. Keton. Ditongakna pengantene. Apa? Acarane kan mantenan. Ya. Ditongakna mantene. Muga-muga sing bahagia, Amin. sejahtera, Amin. selamanya, Amin. hingga puputing yuswa. Amin. Dongane siji aja nganti pegatan. Iya. Ya apa ora? Iya. Bener mbok kayak gue? Bener. Ngomong apa to ki? Wong dongakna penganten kekalih. Ya. Bentar ya. Ya. Nggih nyongkon ngapa? Gulung. Nyong gulung. Nyong iki piye? Ya ngono jajal gulung Nyong bisa iki- apa ora? Nyong ki aku. Oh, kowe nyong. Lari, heeh nyong. Jare Nyong ke aku. Pak Kangko jenengan kok nyong iki. Jenengan Pak Kangko to? Loh, wah, Mosok Iki lho. nyong. Nek kowe kuwi Rika, Hmm. Ah, nek aku Nyong. nyong. Ngerti ta? nyong kuwi aku, Heeh. Rika, Kowe. kowe. Heeh. Lah Nyong ya, aku, nek nyong aku, nek Rika kowe. kowe iki. Lah ya nek nyong aku, nek Rika kowe. Lah yo aku berarti nyong. Heeh. Nah, Kowe Rika. Heeh. Rika. Heeh. Nah, aku nyong. Heeh. Kowe Rika. Iya. Nah, nyonge Rika. Nyonge piye to? lah ya nyong aku, Hah? kowe Rika. Aku Rika. Nyong Loh, aku. Jare aku nyong. Nyong. Ki jare aku Angel nyong. banget sih. Ki to ki. Jare aku nyong. Heeh. Kowe Rika. Nah. Wis kenal to? Nah, Nah, angel banget. mulek kono tiga. Aku yo bingung kok. Bakune Chandra ki omongane apa, wong kene ngerti, wong kene mudeng ngono wae. Ya, wong kene kan berbeda-beda tetapi tetap satu. Tidak memandang dari siapa, dari mana dan siapa. Ya. Jadi nyatane nyong tekan kene langsung disalami langsung madang. Berarti tandanya kan wong kene guyub turukune kan luar biasa. Oh, gotong royongnya apik kok nganjuk kok. Karo nggonmu ngendi? Cilacap. Cilacap kok.
Cilacap iki mong ciuman langsung tancap ngono dadi ra ditata krama blas. Tampil. Ya jane duwen mung bedane kan nyong banter nek Solo kan alus-alus. Halus. Nyong ngerkon alus-alus ora teyeng. Ah kebisane nyong banter. Lha kowe iki wong apa wesi? Loh, Kok nggo teyeng barang ki wong apa wesi? lah ya iya nyong kan wong Cilacap. Ya. Nek wong Cilacap identike satset das-das ngomongnya genah, blaka suta panane. Angger wong Solo kan alus, alon, dinikmati. Dadi nyong ngerkon melu-melu Solo ya ora teyeng. Oh, tayang meneh. Mbok dikai oli gen ra tayang ngene. Iki keprepak dalang dening malah Buh. kepriwe iki. Wis jenenge desa Mawacara negara Mawatata. Ngono lho, Cak. Iso wes. Tayeng ki tegese iso. Ora iso ki berarti ora Ora tayeng. tayang. Oh, tayang ki iso. Heeh. Oh iya, ya wis. Nek teyeng ora? Ora, Ya wis. Ora tayeng we. ora tayang aku. Heeh. Ora tayang aku. Iya iya. Yakin? Yakin. Yakin. Ayo tayang. Ya, nembang ya. Heeh, diaturke karo Bawa, para bawa. pemirsa. Ya. Lawan Pak Haryanto Tumang kuwi nglino nyimak ano YouTube nek kowe nembang cara Banyumasan. Nah, Kan. Oke. bawa Banyumasan. Ya. Ah, ya. Bapake kok jan perangas-perangas bae kok bapake kaya arep nyawer. Iki kualat tuh ya. Eh, Kok karo Pyai Sepuh kok Ya prengas-prenges. maksudnya senyum ya. Gue senyum kok tuntutune Mesam-mesem. Oh, mesam, ya ngomong ya. Gumujeng. Kok Pyai Sepuh prengas-prenges. Oh, Ya, sedake meteng kok malah. Nek cara kono ki prengas-prenges. Iya. Mbok wong tua, mbok wong nom padha wae. Karo Pyai Sepuh kok prengas-prenges. Lep, ya. Kemianinyang tekin cilik. Kowe biyen nalika isih cilik. Rika pas si cilik. Oh. Tahu cilik, Mbok? Senajan cilik bae Mbok tahu cilik. Tahu cilik. Berarti kemarin cilik banget ya gue ya. Ya semene iki. Oh, Aku berarti ki lahir tekan Pati ya semene iki. oh, berarti lahir ya cilik, Cilik, mandan gede ya cilik, cilik, tua ya cilik. cilik. Cilik bae gue. Yo, cilik gak apa-apa sebenarnya nek salah siji sing gede. Ngerti ra? Apa? Dendase. Ayo, terus. Titras nani binyung. Yang anggapan anakmu, Ndra. Ki anak apa ODGJ jadi perangas-perenges. Prengas-prengas untumu. Iki lho sikilku mbok idak yo. Oh alah. Oh, lah iki cah iki kero tenan yen iki cah iki. Ono mau ditubruk nang kene didak. Anakku ya. Aku anakmu. Anake. Oke, Mi, Mak. Hei, Mak, Mi. Mi. Aku anakmu. Mi. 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 Mi apa? Mi teh. mi apa? Mi teh. Mi ute. Oh, banyu mi. putih. Banyu putih kae. Mi banyu putih. Siap. Banyu putih ta? Anakku. Heeh. Ngapain? Oke. Anakku sok gede menjadi TNI. Tentara. Oh iya Bu. tentara Oke Tapi ya. sah. Ditoke Mi. kabeh ya. Mimi dulu. Nah, jaluk Mimi Mbok Ya. mau. Ditresnani biung. Isine rong anak lho. Mosok arep mbok kemponge. Udah cilik ben dadak ngerti barang ora ana isine. Butuh iki racet. Ngopo butuhi ngopo? Lagi ngeloke aku. Butuhnya Anu, selalu bahagia nenek Mas Cek. Lato-latomu semono kuwi. Seanggur. Apa iso muni tek iki? Anu ne dienggo Dra, sapa jenenge blangkone dicepot gawe iya. tucah cilik. Oh dianggap anake kok. Aku dadi apa? Dadi anak. Anakku. Oh, anak, oke ya. Ya. Diwacaki anak. Ah, anakku sing ganteng dewek. Mike decekel, Mike. Anakku sing Ya, ganteng. Mami. Ngesu kang gede dadi apa? Ah, maling. Mantri kok maling. Mantri apa le? Mantri suntik, Lek. Nyuntek sapa? Nyuntik boke, Lek. Oh, lah anak biadab. Anakku sing ganteng dewek. Anak biadab lho boke ya biadab. Anakku sing ganteng dewek. Ya, Mi. Ngesu gede dadi apa? Tentara. Oke. Dadi tentara ya.
Pokoke mbokmu awan bengi ngudang kowe ngesuk gede dadi tentara. Sing penting aja pipis nang kathok ya. Butuhi kekerasan. Butuhi gemes kok. Wih, anakku binaragawan. Tentara iki kothot. Wis cocok karo Pak Intel kok ngomong nang. Pak Intel rapati kothot. Oh, Pak Dicek Intel kothot tentara. Wong latihane keras kok. Ngomong bae. Masa bayi kok iso ngadeg dhewe, ayo digendong no. Tuh. Anakku, kepengen jaluk apa? Oh, kurang ajar anaknya. Tenang. Nek bayi nak ngerti Oek maning. Nah, pengen pipis ora nah? Hah? Ya pipis sing ditatur kok pipis kok kaya ngono lho. Iki mbok iki radong ora anak-anak. Lah wong nembe duwe anak siji, nembe meletek siji ora ngerti kaya Iya metrek iya. Jangan nganggo pempes ya. Iya, Pokoke nang ngone Pak Haryanto. Pak Haryanto aja nganti pipis nang kathok. Iya nang Ya. kathok iya. Oh. Iya. Iya, Oh, Mak. melentung lato-latone. Iya. Ya, nganggo kathok sing pinter. Mak. Cekelan, Mbok, tipe. Iya ya. Nah, gara kan bagus anak ulana. Iya. Mak. Aja ti mek-mek, Mak. Turu ke kanake gen suwe. Hei, Mak. Ya, Aja ti mek-mek. kepriwe kenang apa? Turu ke kanake gen suwe. Eh. Iya. apa kowe ngomong apa sing alon-alon no? Iki karepe yen kene aja dimek-mek turune anake gen suwe. Iya, tapi yen cara alon-alon. kono ya aja dimek-mek turuke kanake gen suwek. Oh, sesuk banting temenan. Ini maju. Ora nganggo pempes kok sik pempes mana ning jaba ki piye? Kan anti mainstream, Bang. Superman. Superman ya. Ya Allah, kaya Mbok iki edan ya iki. Apa? Wong lilingane. anakku sing ganteng dewek. Ya, Mak. Lalen tekan ndi? Kene paling tengah. Lah bawamu mari rane Lalen. sedang kok. Dipun kendang kewar kewer. Iki karepe? Artine digendong kewar kewer. Nah. Nah, gitu. Lah piye lho? Kenapa sih? Lah digendong kewer-kewer iki piye? Kewer dadi kan nyong gendong ya. Ah. Terus mana sing kewer kayak gini? Sikile sing Sikile kemarin. kewer. Oh, ngono. Berarti gendongnya ning ngarep. Gendong ngarep ya? Gendong buri ae to, Pak. Engko ngarep kok jiblok. Kene. Ya, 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 ya. Ya. Ancang-ancang. Lu ya. Ya. Dipun kendong kewer. Kayak gue Mas. Hop, pak. Ngapa? Hop, mudun. Mudun. Bacot penak ngene nek kon medho ya. Ngapa? Pelanggaran lah. Pelanggaran piye? Masa dililing masa. Merem-melek. Meremelek kena kuwi kena bros iki lho. Dadi aku kan kena mripat meremelek ngono lho. Pelanggaran masa digendong karo. Aja cincing. Nang apa sih? Cincing dhuwur-dhuwur. Lah wong ora kepenak ku mlaku. Nah, dalah. Gendong. Oh iya. Mburi mbek kene. Lu. Yuk. Ayo. Pertarungan dimulai. Hak, siji loro. Ya. Alah. Mas Guru, tes kendang coba kendangnya. Tak dung-tak. Walah nak, ngesuk ke. Ki ngapa pola apa ki? Hah? Aja perak-perak, gila. Gila. Mak yang gila kok. Maksudnya gilanya wong raine kok gue banget. Anakku pokoknya ngesuk sing manut ya. Iya. Men bisa tadi direktur kayak kayak putrane Bapak Haryanto. Iya. Ngesuk sing manut. Dra Chandra. Ya. Gede apa cilik? Walah. Ki mak iki yo penasaran kok. Ngapa? Wong karo anak kok gendong kok tangane sing kiwa karo grayak-grayak ki peneng. Lho wong
digendong kok bokonge kaya kiye. Kan- Ya keri. Kan kewer-kewer. Kewer-kewer kan ya ngono. Ya kan si kewer-kewer sikil lho tuh bokonge kaya kiye. Aku mah ya sikil iki. Oh berarti sikilku telu. Loro. Lah, Ngesuk gede dadi apa? tentara. Dadi tentara. Yo nah. Karnaval disit. Dadi men ngerti peraturan ya karena binaragawan siap gerak. Oke, nganggo topi disit. Ganti. Waduh. Ngalahke Pak Supriyanto mau. Oh, Pak Supriyanto ki sangisorku lho. Waduh. Aja. Bintang pira? Iki bintang lho. Bintangnya pira? Nah, bintangnya bintang di tau di bintang iki. Iki piye? Ucruk. Nah, bintang telu. Oh. Nah ngapa ora bintang swidak nak? Yo rene kok bintang swidak ngebreki ndasmu ya. Celananya dicopot enggak? Ora. Copot aja. Ah. Biasanya kalau pakai celana cuma satu. Wah, aku ora rangkepan nyok kire. Dina bengi nyong di kuda. Oh, alah wong golek pangan aneh-aneh. Siap, gerak. Hei. Hormat, gerak. Hormat, Nak. Hormat. Tangannya reket dong. Oh ya. Ulangi. Tegap gerak. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegap gerak. Hadap kanan gerak. Hadap kanan gerak. Balik kanan gerak. Istirahat di tempat gerak. Datang. Tangane ora tekan. Usrak bang. Balik kanan gerak. Ya. Istirahat di tempat gerak. Tangane ora tekan. Gak tekan wis. Ulangi. Gap gerak. Istirahat di tempat gerak. Waduh. Pak Supri pripun nih? Duh, gap gerak. Maju jalan. Hop. Berhenti. Gerak. Balik kanan, gerak. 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 Wah, apa? Pimpinan. Kok pimpinan? Wih, artinya apa-apa ya ene lho. Weh, murid e. Wah. Masa aku murid? Sobrok. Wah, iki komandane kuwi. Kok komandan klepon. Wah, Oh, tukang parkir ya? Apa pelecehan nyong gede kayak darani truk apa? Ora. Nyong darani truk disempriti kon minggir maksudnya nyong darani truk. Sing ngomong Darani ambulan nyong. sing ngomong truk ki sapa? Lho? Modal kaya angkong ngono nek truk ki lho. Bisa-bisane. Maksudnya apa? Tegap gerak, Oh, tegap gerak. gerak. Dodok. Sebentar. Apa ada gerak jalan dodok? Yo manut to pimpinan no. Oh. Anak buah kok ngeyel. Oh iya. Dodok ya? Dodok. Udah. Pipis. Oh, pimpinan kucluk. yo Mbak Nedra. Diling-ling lan disawang. Nah, Inyong nangis tulung. Kurang piye to mesake. Anak ki gemati karo mbok. Sing keringetan kan pipi kok Aku yo teles iki lho.
ditambangi. Kawalian kono aku ngelapi. Pokoke wong karo Pak Intel tembak modar. Ditambangi banyu masan. Ya. Nah, ya, dia antore Bendrong Kulon, cara Lengger Banyumasan. Oke. Nyong lengger ono Mbak Duti. Mbak Duti. Aku Mbak Duti. Heeh, nek sarang ngono aku nek penari lanang Mbak Duti melu joget. Oh iya ya. Ya. Piye? Aku Ya, joget piye? melu joget tapi tetap menggunakan atributmu. Berarti kepriye carane joget tetap nganggo pakaian kayak gini. Oke, siap no. Oke. Siap. Dewek-dewek tadi ya. Siap. Iku minangkane dawuh saking Sugeng Ayu Wajib Pak Kanggo saking Mas Degleng. Nggih, terima kasih. Wilujeng dawuh. Nggih, rawuh nyuwun ke Genting Kampilut mawon masih matur sembah nuwun kawigatosanipun. Pak Kamto, ugi Mas Joko Pilang Kenceng lan liya-liyane. Ya, ya. Ya aturke, pokoke iki limbuhan rada dawa ora apa-apa. Mergo iki sing mirsani kepengin hiburan segar. Oh ya, iya, kaya apa? Bendrong Kulon Lengger Banyumasan yuk Chandra Ayu Waryani. Kakang
Aduh.